2.000 piro? Regane? Oh, ya. Langsung nater. Weh. Ngeri. Mesinnya jos yo. Digital yo. Wah, iya digital wes. Bilet tuh, wah, istimewa. Bonus kacamata. Weh. Kok olehan ae kowe? Tahun piro iki? Motor rupane koyo telek. Lah wis papan 750. 450 nego yo. 2010. Pajeke urip. Urip bulan 8. Mesine kaya ngamuk. Oh iya mesine pokoke enake ngene. Yo aja takok kilometer Mas, takok 2010 kok takok kilometer. Budal mesin penak Mas. Mesin halus. Yo. Montor iki piye iki? Waduh. Piye ya dimenekno? Montor 1300 kok wangile ngene munine. Masyaallah. Ulah. AJM motor iki piye tak surung lur. Entek fungsine ta piye iku? Enggak, dicek sik Mas, dicek sik. Bensin entek Mas, nonton Mas. Timbangane nuntun 1.300 ae lur iki lur. Timbangane nuntun 1.300. Hubungi AJM Montor Bacem. Ape kirim apa iki? Hei. Weh, iki ape kirim apa? Ape kirim apa iki nek ngene iki arep kirim apa? Iku lur. Iki rego piro Nmax iki? Lho lakuran cuman kaose piye? Awar kene. Cuman kaose. Oh iya Mas ning omah ya. Iki rego piro? Nmax iki rego piro? Nmax. Selawe. Nmax rego selawe. Loh, kok iso Selawe. pas iku lho ya? Tahun piro? Aku lah takoki kok. 2022. Pajak anyar ayo. Pajak anyar. Oke. Yo, sing kepengen Harley lur. Motobi ta apa iki? Benelli yo. Benelli Motobi. Kondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki lek? 40. Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26. 26 dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sik kaya kenang pot. Sik kaya anyar, nalpote dobel. Sesekne 200. Tapi ki sing majemno. Ya ora nyandak. Dimrai pajak ya. Pajak iki lho. Gak ero, lha STNK kok go pre. Plat B lur 2007 pajak plat anyar. Jerone orisinil lho. Njobone apik meling. Pajake blower lho. 79 nego. Bodi oke. Sepet wajar, bodi kaleng. Kileng-kilenge ngene. Wis golek kaya iki sangel tenan. Bring, bodi bring 96. Ora. Hybrid 96. Ngono lho. 50 luwih piro ngono lho. Pajake blower. Meling. Hybrid 96. Juas kondisi lap. Sat-sat. Lokasi Burah.